Pariwarna atur lalangan suka minangka suka panglipur dumateng panjenenganipun Bapak Petinggi Blingo sapa panjenenganipun Bapak Petinggi juga sampun katuraken pramila ing mriki ndungkap titi wahyane mangsa kala atur pambagya beksanipun panjenenganipun Bapak Petinggi Blingo ing abadhe nyaring beksa sepisan kunjuk panjenenganipun Bapak Sunarto minangka kami tuwa krajan kadhiraken panjenenganipun Bapak Karyatama minangka kami tuwa dukuh lembah. Sopanjenipun Bapak Anom Surata minangka kami tuwa dukuh guwa. Salajengipun panjenipun Bapak Agus minangka Kesra. Gangsal panjenipun Bapak Aris Sandika minangka BPD. Panjenengan malih sampuripun nggih panjenipun Bapak Jasuri minangka anggota BPD saking Dukung Guwa Bapak Waluyo minangka Thomas tokoh masyarakat nggih Thomas niku tokoh masyarakat nggih nggih istilahipun ngoten nggih sopanjenipun Bapak Surini nggih lan panjenenganipun Bapak Sureni Sumawana Bapak Purnomo kula asli sepisan malih panjenenganipun Bapak Sunarto minangka kami tuwa krajan. Panjenenganipun Bapak Karyatama minangka kami tuwa dukung lembah. Bapak Anom Surata minangka kami tuwa dukung guwa. Bapak Agus minangka Kesra. Panjenenganipun Bapak Aris Santiko minangka BPD anggota BPD. Bapak Jasuri anggota BPD. Bapak Waluyo tim Thomas. Bapak Surini. Bapak Sureni Sumawana Bapak Purnomo gendhingipun kados titi padatan gendhingipun Ketawang Puspawarna mangke dipun lajengaken Sigeg Sawentara mangke munggah terus walik Godril ngoten Pak Endut ya Ketawang Puspawarna entek Sigeg Pinarak Sawentara mangke minggah ngadeg digodrilke ngoten monggo kunjuk dumateng para kadang ingkang sampun sinebate ngatur sumangga beksa kanthi kairing ngelingkup gendhing Ketawang Puspawarna saking Rizky Laras dados kadane dhewe ya iya badhe kula tang Eko Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta Nawa Dasa cukup yo
Iya. Monggo pinarak rumiyin. Kesele padha beksa niki atur gedhe dipun paringi unjukan Pak Mul, Pak Kami Tuwa Mul. Tirta menika naminipun Jamu Jati Jaran. Artosipun ampun guyu sik. Jamu Jati Jaran, jamu nika jaga mulut. Jati jaga tingkah laku, jaran jaga pikiran. Oh ngoten maksudipun. Nah ini iki naminipun Jamu Jati Jaran. Kandhani kok iso. Ora ana. Kandhani kok. Nika sing dipun pendhet saking tirta pitung sumber wonten ing Desa Mlinga. Dipun wadahi wonten teko. Mulane wernane ireng. Jenenge niku kula dioplos dadi siji dijengakno Jamu Jati Jaran. Dungono picipit. Andane kok. Nyuwun sewu, Pak. Niki ngangge reng-rengeng napa mboten? Dalem. Nika Pak Petinggi juga nika dipun aturi unjukan Jamu Jati Jaran kersanipun sami sehat ya. Sehat pikirane, sehat tingkah lakune, ya sehat nindakake pakaryan. Oh, beli kene, beli Mbah Jalmo. Kono kae saka nggone Mbah Ponosero. Wis ngerti aku pokoknya. Ya. Lah nek sing unjuk menika niki naminipun Pak Agus niki gentong niki. Glenggang-glengging iya lah. Nah, nek Pak Anom iku dhewe neh. Lah nek tempoh kulone wah wis kae. Nggih. Ya urut, ayo Mas Waluyo, Mas
Iki ya padha wae cilik ning Wulo Ingkung iki. Iya kendi mek gelegeng wae. Nah. Lah ya duwe watek dhewe-dhewe. Ya ana sing wateke Abimanyu, ya ana sing wateke Wisanggeni. Nah iya. Ya ana sing wateke Werkudara. Es. Menawi sampun diurutke. Cekap boten, nek boten cekap nggih pun wungane mek semono kok. Nggih, bilih. Nah, Pak kami tua karya utama niki ya. Lah, dalah. Yes. Pak Jasuri sampun apa dereng? Nah nika. Nggih Pak Jasuri. Ayo Kang Pur, cepet Kang gagetenan. Awas. Oh Mbak Jasuri kae. Oh, nggo Mbak Jasuri. Nah, kok lihat dalah. Nggih, sampun sedaya. Bilih sampun monggo sami jumeneng. Sami jumeneng sampun badhe kunjuk jamu jati jaran. Gudri lagi.
Nggih saiki dipun malih sampur. Ingkang ngagem sampur monggo ngersake gending menapa panyuwunipun. Nah. 50-50 ping 5 250. Nah, Pak BP Diaris. Nah, 50-50 matur nuwun, Pak. Ping 6 300 siji ora ana ya kliwat. Liwat. Kirang setunggal, Pak. Heeh, kliwat. Kliwat siji ledhe 6 kok. Setunggal. Oh iya iki ledhe lanang tok, medhu wae. Tak teguh kliwat aku ate mek ratop aku. Tak angrek. Wis pek. Sak iya. Oh
be